Terima kasih telah klik video ini, tapi jangan lupa tekan tombol subscribe guys. Dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload hampir setiap minggu. Selamat menonton, enjoy! Yo guys, balik lagi dengan aku Imas Wongdoro. Oke lur, iki aku ono ning Lawu Park. Lokasine apik banget lur. Kene ono outbound, terus ono apa ya, nyewa jaran, terus nyewa mobil jeep. Yo ngono kuwi lah. Nah, kaya apa keseruane ning kene bakal tak ketok setelah iki ya lur. Simak terus videone. Oh iya. Masih sama Mbak Nadia. Yo lur, kita coba explore lur. Enggak ya Mbak? Sebelumnya wis pernah rene Bu? Lewat aja. Lewat tok ya? Ya. Lagi iki mlebu ya. Oke, simak terus videonya ya lur. Nah, Lawu Park iki lengkap lur. Ono wahana kanggo anak-anak sampai orang dewasa. Contoh di belakangku iki tempat bermain ya kanggo anak-anak. Soalnya nek kanggo orang dewasa kok ya oleh sih, cuman kurang macem gitu ya. Ngecah gede dolanan perosotan ya.
Calon pertandingan dari Palestina.
Nah, oke lor, iku mau adalah videoku neng Lawu Park. Dan untuk teman-teman sing pengen ngrene, aku rekomendasi iki kanggo semua kalangan pantes. Misalkan orang-orang sing lagi pacaran, misalkan kue de pacar ambek pacarmu yo pantes. Misalkan kue wis berkeluarga, duwe anak istri, dijarine yo pantes karena akeh wahana-wahana sing iso menyesuaikan. Misalkan anak-anak ono wahana anak-anak sing rada gede sithik, misalkan remaja ono outbound, terus sing dewasa ono flying fox, mau juga ono flying fox. Jadi rekomendasi banget lor kanggo mulai dari kalangan sing masih bujang sampai sing wis berkeluarga. Cuman karena iki tempat wisata yo, misalkan kowe rene saranku tetep ngajak konco lah. PDKT-anmu atau mungkin gebetan kayak yo terserah lah. Soalnya nek kowe dhewean rene kayak wong ilang lor. Soalnya nek pas minggu rame banget nih kene. Misalkan kowe ameh rene liyo dino kecuali minggu yo mungkin gak serame iki mau. Cuman nek tempat wisata segede iki terus sepi yo malah medeni wong kan nek kowe rene dhewean. Dan iki mau juga akeh banget spot sing aku durung sempet review karena luas banget, terus aku kesel, aku mau mlaku adoh lho. Sorry nih. Jadi misalkan kue penasaran, saranku kue cek dhewe rene lho. Aku rekomendasi. Oke, sekian dhisik videoku kali ini. Salam semangat untuk kita semua, salam Wong Doro. Kamu nggak say hi? Hai, makasih buat yang udah nonton. Jangan lupa kalau ada waktu mampir ke sini. Pokoknya recommended deh view-nya. Cakep. Oke, makasih Kak Nadia. Oh iya, ojo lali komen terus subscribe ya lor. Tak anteni komen terus subscribe-mu.